Kembali di vlog keseharianku. Iki hari ini aku acarane arep ngumbahi pakaian. Mergone pirang-pirang dino aku orang ngumbahi iki jan pakai aku numpuk akeh bolo iki. Iki mangke wis bar tak rendem untuk ngrendemke nganggo biak gede bolo iki. Tak rendem tak kei rinso sik. Lah engko dinengne pirang menit ngono gek lagek dijrog-jrog bolone aku biasane ki yang ini iki. Ya mergo urung duwe mesin cuci dadi nek ngumbahi iki jek manual. Ini iki aku dadi kelingan lagu kelo bolo judule angka 1 sing ngene iki. Masak sendiri, cuci baju sendiri, anjay. Malah nyanyi bolo, tapi ya ora apa-apa lah, malah dadi ora kesel nyuci nek karo nyanyi ini iki. Dadi aku guys bagian ke sing tak sikat iki paling sing kathok dawa lepis ngono bolo nek kaos ngono ki aku ora tak sikat, aku tak kuceki tak jrog-jrog ngono kuwi wedi nek rusak bahane. Iki wis rampung ya karek mbilasi. Nek sing padha aku ora bolo nek umbah-umbah ya gur diuceki ngono kuwi. Ora disikat kabeh nek kaos ki. Tapi nek bekas nggo kerja apa sing regete rada ngedal ngono kuwi ya tak sikat bolo iki mergo ke klambine iku klambi guntinan harian kuwi dadi iku tak kuceki. Ora lali iki ya tak kei pewangi ya ceritane ya gen wangi no bolo iki. Mak iki biasane tuku pewangi sing sasetan cilik. Nek masalah banyu alhamdulillah bolo ning daerahku ngono aku iki ke lajur tenan iki. Nek aku ki banyuku njiko ke sumber mata air ngon ngarepan kae ngon sumur kae. Iki wis renek asate ora nek kantune disedot ngono aku karo ngene palekku lengku kae. Dadi kudu wong loro wis ora kantu arep terowang suwe ngono ke ora nek enteke sumber iki. Tapi sebagian kon tangga-tanggaku yang nganggo pam biasane sing aku sok nari pam. Iki yang nggo ngombe, nggo umbah-umbah ki ya saka ngon sumber-sumur kuwi bolongan aku ki wis ora gunakne banyu liya. Soale banyune ki bening. Ceritane ki aku arep adus bolo iki. Sisan adus wis umbah-umbah kayak sisan ketoke seger nek adus iki langsung wae tak jemuri ya ki mangke hawane panas iki mangke ki torang langit ngantek biru kae lho. Beneran tenan bolo iki mak umbah-umbah cuacanane terang. Dek wingi-wingi ki ndelelake udan iki mangke terang. Iki lek ku jemur iki nek penere nek nggon kulon omahku kae bolo nek arah iki entuk jemuri nganggo pring ya iki dak nuke wis ditandani sing jeblos kae wis diganti pringe nyang Pak iki. Oh iya proyeke wis rampung Mas Kendos. Proyekku kamar urung rampung bolo nek sing rampung ki lagi sing kidul nek sing lor ki PVC ne ijik cuman ki holone entek bolo urung tak tukokne ya alon-alon jenenge. Danane ki ya saeneke dadi ya sak tekane sik bolo iki leren sik ngono nek dana diterusne meneh ngono. Iki wis rampung untuk kunjemuri iki banyune kas untuk kunjemuri mangke tak grujukne tak siramne tanduran wit koro bolo. Enek ora undamu wit koro enak biasane disayur ngono kuwi. Tandurane mae iki. Iki mangke wis bareng jemuri ceritane mae iki ya ning omah iki mang bar warung. Iki aku njiko apel untuk kutuku wingi kae pas nyang Batu kae tak maam karo mae. Teh apel pir bolo iki, buah pir. Pir kuwi iki tak belahne mae tak oncekne iki mangke tak kokne kulkas dadi iki jek anyep kae bolo iki. Nek Pak iki mangke ngarit urung mulih bolo iki ceritane. Lah iki ke ya tak bagahi Pak iki ngono iki mangke tak irisne tak kon kekne. Pak iki nek mulih kok ngarit ceritane. Ya wis karo jagung-jagungan bolo iki karo mae genu-genu rasa iki ke bijine iki tak simpen tak semai menawa ngoke urip bolo iki tak tandur ngarepan. Tapi mbok gelem tukul apa ora bolo aku ora ngerti wit apel kaya apa ning daerahku nek wong ulur. Iki kulite iki tak guak sisan bolo iki. Ya wis bolo iki ngono wae vlog hari ini. Dadah.